Kali 3 kali 3 gol, kali 3 kali 3 gol. Tidak ada kali. Ki wong omahe sing tukang golek sindrom kae jopo kae. Kepolis tak dudui omahe sing tukang golek sindrom. Nah, iki dagangane Bung. Iki dagangane Bung nggih. Labune iki. Golek sentrong, Bos. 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 Disyukuri, hidup dinikmati. Sekedar golek hiburan bolo. Pikirane jenuh dhewe ngenteni engko jam 12 toto ngelep jenenge gawe video dhisik. Ya, urip ngene iki bolo dilakoni. Ngubah sing ngubahne pangeran, napas ya sing napasne pangeran. Apa jare sing urip. Disyukuri ae. Rezeki ana sing ngatur, Gusti Allah Maha Tahu. Yes, kalau yo cukup semono wae. Muga-muga sing ndelok video iki lancar, dilancarne rezekine, disehatne awake, dimudahne keinginane, dipanjangne umure, diselamatkanlah dari mara bahaya, segala balak ditolak. Yo, menawa dulur muga-muga sehat kewaras, murah rezeki. Salam seduluran sak donya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menikmati.